tilasan pintu langit. Iki guys, peninggalan bersejarah iki jarene sih. Tapi kok ya gak ero. Lho guys. Iki mbuh yo apa iki? Iki pisan yo. Eh lang, lanjut lang. Apa hilang? Petilasan. Tapi gak ngerti cari ini wong. Iya. Oh iki yo iki. Kan gak ada. Ini gak ada mas sembahyang itu. Kau tak wani ya. Petapaan Pandowo bro. Di. Oh iki petapaan nih ya. Petapaan jadi kancaku guys. Jenenge iki jenenge tandon. Lho. Iki guys tandon iki. Iki jenenge peninggalan. Itu kene. Peninggalan Majapahit iki, Bro. Iki yo tandone banyu yo tandone air. Kuwi. Iki pertapaan Pandhawa iki. Tuh, ngerti dhewe lho. Iku unsur taman. Wapi eh lo. Iki jenenge wadahe banyu. Lek jarene wong-wong ya tandone banyu yo. Iki sing merakno banyu. Iki guys. Pintu langit masih dalam proses pembangunan. Garis keras maneng, guys. Ketemu hari ini maneng. Garis keras ayunan. Nom-noman kurang seneng. Nom-noman kurang senengi. Ngomba bajai. Ya, wis disul bajai katene.
ngono lho golek.